rawuh. Mugi kawilujengan lan rahmating Pangeran tumrapun dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dhahat kinurmatan, rene sampun lengkap titiwanjinipun. Malah kepara mulur sawetawis menit. Keparenga panghargyan sabekenan utawi boyongan serta ngunduh panganten anak Mas Sumarton SH kaliyan Nakjen Sri Hartati SPD. Dinten Kemis Wage 11 Agustus 2006. Sinengkalan manis gumolong tanpa manggung kawiwitan. Minangka sulih saliranipun ingkang hamengkugati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing sutran mriki langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung dhateng Bapak Ibu besan. Nuning Bapak Sutrowiyono sekaliyan saking Padokan Bantul ingkang nuhoni tembang ingkang sampun samangke sampun anggati putra pengantin sarimbit wontening Brayat Parto Sudarmantri. Salajengipun minangka panatacara keparengan kula ngaturaken rantamani adicara ing dalu menika mekaten. Saparipurnanipun atur pambagya harja menika tumenten kasambet dawuh pangandikan serah-serahan putra panganten saking Bapak saha Ibu Sastrowiyono saking Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Wanda Sulastriyati. Lungkap adicara candhakipun panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sujatmiko. Paripurna adicara srah panampining putra panganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan ngrambahaki pakurmatan pasugiyatan. Sinambi midhangetaken lelangan campur sari ngudi laras saking nyurtan ngriki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh kepangringaken samangke wekdal kula nyaosaken dumateng Ibu Dr. Wanda Sulastriyati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrowiyono ingkang badhe masrahaken putra panganten sarimbit. Sumangga.